Nuwun pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing wekdal menika kula badhe maos cerita rakyat nglajengaken cariyos kepengker kanthi ira-iraan nggih menika Kesrimpet Cindhe. Cariyos menika anggitanipun Bapak Sudarsono SG. Kados pundi lampahipun cariyos bagian kalih menika? Sumangga dipun pidhangetaken. Tekan ing pendopo Nyi Tumenggung Mayang ngawe sawetara emban kautus nggoleki lan nimbali Raden Pabelan supaya sowan ing taman. Diwanti-wanti ora kena bali yen ora ngirit Raden Pabelan. Emban papat iku saguh senajan ing batin padha grundelan. Adu bejo nemokake awit ngelari dolane Raden Pabelan prasasat nututi layangan pedhot. Emban papat njaluk tulung juru taman lan gamel sesowangan misah kiblat papat. Endi dhisik sing bisa nemoni Raden Pabelan supaya kairing bali mring katumenggungan. Mbak Yu lan Adi padha misah. Endi sing dhisik tinggala bali rasa nunggu liyane. Waktu semono Raden Pabelan lagi ndeleng adu jago. Kalangan jago wetane pasar Gede Pajang nglumpuke para botoh saka Pajang lan botoh Lurugan. Kejaba ndeleng jago-jago tarung pandengan mripate kekiter mbok menawa tiba kebeneran. Kebeneran nemokake kenya utawa paraga ayu kewes sing durung nate diwanui, bisa kenalan lan sakteruse bisa diajak andon asmara. Dasare priya tukmis lan ngendirake putra Tumenggung sangu pengalaman sing numpuk undung. Raden Pabelan yakin bisa milut sapa bae. Dana lan rupa bagus jentara wis dadi pawitan utama. Kedungkul lali Purwoduksina wani nerak pager ayu ngawur ora merdu lilian bakune karepe bisa keturutan. Akeh sambat grenengane kawula Pajang sing ketatalan kecolongan anak utawa bojone dadi sasaran, nanging ora wani tumindak mitung yen Raden Pabelan iku putrane Tumenggung Mayang. Priyagung keringan lan caket ing ratu, mung ing panggersahe sambat mring Gusti akarya jagat. Enggal paring bebendu marang sumbering reretu, nanging siji loro ana uga sing kepeksa wani matur mring Tumenggung Mayang pribadi. Senajan iku kanthi sesideman laku ngiwa saka putrane iku ndadekake Tumenggung Mayang jibeg ing galih uga rasa lingsem kaya cinoreng pamore minangka Narapraja kinurmatan ing Pajang. Juru taman Rebo lan emban legi nemokake Raden Pabelan sing lagi mbeda parikena rombongan kenya. Kaget nalika emban legi matur bisik-bisik, "Raden, punten dalem sewu, panjenengan katimbalan kondur sapunika. Ingkang Rama sampun nengga ing taman Katumenggungan. Sumangga Raden kula dherekaken." Senajan ati rada kagol gelo paribasan panganan sing kari ngemplok ucul saka lambe,
nanging wanter dawuh timbalane Rama tumenggung mayang iku kudu enggal diayati mlaku gegancangan bali menyang dalem katumenggungan. Sawetara sila marikelu ing ngarepe ingkang Rama lan Ibu tumenggung mayang ngendika alus, "Nger putraku bocah sigit, pun Rama nedha jawaban jujurmu, apa tumindak nyasar belasarmu iki arep kok terusake lan nganti kapan Nger? Wis wancine sira kudu mengku garwa, pun Rama lan Ibu uga kepingin enggal mondong putu, ora perlu wedi ewo pakewo putrine lurah bupati apa Narapraja ngendi kari matura mengko pun Rama kang nedya nglamar dene yen durung karep mengku garwa kurang ana syukur ilang ana tindak leka blasarmu iki gawe lingsem pun Rama lan Ibu uga keluarga monggoe gawe kucem trah Ki Ageng Sela saiki matura kepriye sing dadi ancas kekarepanmu?" Raden Pabela mung marikelu ora bisa atur jawaban. Bundet ing nala ruwet anggone bakal atur wicara saka keder lan wedi dinukanan gembrobos riwene netes luwe ana rasa bingung lan keduwung gubel ing ati. "Ya wis Nger, aku ngerti sira durung duwe jawab atur kumathuk, pun Rama mung prayogakake iki yen sira bisa nimbang lan nampa panggawe nerak pager ayu iku nglanggar larangan agama abot pituwas burine padha-padha tumindak ngiwa iku prayoga katamakna marang kenya apa putri sing tatarane luwih dhuwur, tegese kelungguhan wong tuane kudu luwih anja tinimbang ramamu iki. Syukur bagi sira bisa nglendih nyidra madu kesucene sekar kedaton pajang, pantes yen ditoi jiwa lan raga mukti apa mati." Kaget Nyi Menggung lan Raden Pabelan ora nyono yen bakal nandes jero pangandikane tumenggung mayang. Nyi Menggung nyela atur, "Ki, jengandika ngendika niki kados pundi arah lara-laraipun?" Tidem sawetara Ki Tumenggung bacutake, "Nyi lan sira putraku Pabelan, tegese kersaku iki yen sira wis wani lan siyaga ing ati ndusta kasucening putri saka kedaton iku mung ana loro pilihane. Yen to wis bisa kasil nanging Kanjeng Sultan ora ngidini lan marengake, sira bakal nampa pidana abot tundane bisa kaukum pati. Nanging yen Kanjeng Sultan kestu ing galih, sira bakal dadi putra mantu. Munggo derajatira dadi pangeran, semono uga katumenggungan mayang bakal mundhak pamore minangka besaning sultan. Luntur kabeh tipet laku ngiwamu bali mring laku utama." Legeg lan saya bingung Raden Pabelan, ing telenging ati pancen iku sing dadi rencanane, nanging ora nemokake cara sing pener lan titis. Iki malah ingkang Rama dhewe njurungake kaya wis pirsa apa sing dadi sediane. Gegambaran kasulistian salah sijine putri sekar kedaton pajang, Diah Murteningrum tansah ngreridu atine. Senajan durung nate ketemu nanging wewayangane wis gawe gandrung kapiluyu.
Raden Pabelan atur walaka marang ingkang Rama tumenggung mayang mesem sanepan saka Sunan Kalijaga kaya wis mawujud saka pangorbanan putrane Raden Pabelan iki bakal minangka sarana adege kerajaan anyar ing tanah Jawa. Yen pancen kaya mangkono tekadira ngger pun Rama nyengkuyung lan bakal sabiyantu wiwit wengi iki sira nglakonana pati geni siyaga diri ngayati gati nelukake jiwane sang putri cepakno kembang-kembang kandhil kenanga lan saka nulisa nawala rasa branta lintingen lan susupana sajroning contong godhong wadah kembang-kembang mau iku salah sijine sarana lakumu dene langkah sabanjure bakal dak jarwani ing dina sesuke sawise sira tuntas pati geni enggal siram jamas wis saiki andum cicibahan ngger muga iki saranane kamulyanmu. Raden Pabelan pamit mungkur siram jamas miwiti ngadani laku tumenggung mayang gandeng ingkang garwa mlebu ing dalem ageng srengenge sore wiwit angslup meta langit werna jingga.